Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekh Abu Hamid Muhammad Al-Ghazali radhiyallahu an. Bal yambaghi balik sayukja apa ayyakuna yen ta ana sapa al muta'allimu wong kang ngaji, orang yang mencari ilmu, min jinsima sayukja min jinsima seperti iku tetep saking tunggal jenis barang ruwiya kang den riwayatake an Hatim saking Hatim al-Asyami al-Asyam tilmidhi Syakikil Balkhi, yaitu muridnya Syakik al-Balkhi radhiyallahu anhuma, mudah-mudahan Allah meridhoi Syakik al-Balkhi dan Hatim al-Asyam. Annahu setuhune kelakuan kala dawuh sapa dawuh lahu maring Hatim al-Asyam sapa Syakik. Jadi ini Syakik sebagai seorang syekh, seorang guru bertanya kepada Hatim al-Asyam sebagai seorang muridnya. Mundukam sahibati. Mundukam wiwit saking mangsa pira sahibati ngancani sapa sira, sahibta ngancani sapa sira ni ing ingsun. Sudah berapa tahun kamu ngaji dengan saya? Qala matur sapa Hatim al-Asyam. Mundu salasin wasalasina sanatan. Saking mangsa 3 wasalasina lan 30 apane sanatan taune. 33 tahun Hatim al-Asyam berguru pada Syekh Syakik al-Balkhi. Kala dawuh sapa Syakik al-Balkhi. Fama mongko iku apa ta'allumu ngaji sapa sira ta'allumuka. Fama ta'allumuka mongko iku apa utawa hasile ilmu sira minni saking ingsun fi hadhil muddah ing dalem iki mangsa. Engkau ngaji kepadaku sudah 33 tahun. Apa yang engkau dapatkan dariku? Qala matur sapa Hatim al-Asyam. Samani masaila. Hasile enten 8 pira-pira masalah. Wah, terkejut. Syakik al-Balkhi terkejut. Qala dawuh sapa Syakik al-Balkhi lahu marang Hatim al-Asyam. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Cilaka iki 33 tahun oleh mung 8 masalah. Dahaba ilang apa umur ingsun ma'aka sertane sira. Waduh, habis umurku kalau begini. Nah, harapannya seorang guru kan muridnya memperoleh banyak. Lah ini kok 33 tahun baru dapat 8. Walam tata'allam illa samaniya masail. Walam tata'allam hale ora hasil ilmu sira illa samaniya angin 8 masaila pira-pira masalah. Qala kemudian berkatalah Hatim al-Asyam, ya Ustad, hai guru ingsun, lam ata'allam boten hasil ilmu kula ing saklintunipun. Lam ata'allam boten hasil kula ing saklintunipun. Lam ata'allam boten hasil ilmu kula ghairaha ing sakliyane 8 masalah. Wa ini lan setune kula la uhibbu boten remen an akdiba yen to goro sapa ingsun. Nah, kula niku nggih tenan mung oleh 8, kula nggih mboten seneng nek goro. Kantuk 80 ngoten nggih mboten.
Dikantuke nggih mung 8 niku. Faqala hati hadihi samani. Faqala mongko dawuh sapa ustad Syakik Al-Balqi. Hati nerango sapa sira hati samania ing iki pira-pira 8 masaila. Samania masaila 8 pira-pira masalah. Asma'a mrungu sapa ingsun ha ing 8 masalah. Qala matur sapa Hatim Al-Asam. Udah ceritakan saja yang 8 kau dapatkan itu. Tak dengerin. Qala matur sapa Hatim Al-Asam, nadhartu ningali sapa ingsun ila hadzal khalqi maring iki makhluk. Fara'aitu mongko ningali sapa ingsun kullawahidin saben-saben suwiji-wiji makhluk niku yuhibbu kang demen sapa wahid mahbuban ing kekasih. Bahwa mongko utawi wahid ma'a mahbubihi iku tetep ing dalem sertane kekasihe ilal kubri hingga pemakaman, hingga ke kuburan. Faida wasala mongko tatkalane wis tumeka ilal kubri Faida wasala mongko tatkalane wis tumeka sapa ahad ilal kubri maring kubur. Ahad ini mahbub kok dadi akad kulo wahidin nggih ilal qabri faroko mongko misah sapa ahad hu ing mahbub faja'altu mongko andadekake sapa ingsun ala hasanati ing pira-pira kebagusan mahbubi pira-pira mahbubi ingkang dadi kekasih ingsun. Makhluk itu saya lihat mereka itu mempunyai kekasih. Tetapi kekasih itu kalau sudah sampai kuburan yo bali ora melu mlebu kuburan. Maka saya menjadikan kebaikan-kebaikan itu sebagai kekasih saya. Karena faida dakhaltu mongko tatkalane mlebu ingsun al-kubra ing kuburan dakhala mongko mlebu sapa mahbubi kekasih ingsun yaitu al-hasanat tadi ma'i sertane ingsun. Faqala mendengar seperti itu mulai kagum Syakik Al-Balqi. Faqala aksan. Bagus. Bagus sapa sira ya Hatim wae Hatim. Pamasania mongko iku apa utawi kang kaping pindho. Faqala mongko matur sapa Hatim nadhartu angen-angen ningali sapa ingsun fi qaulillah ing dalem dawuhe Allah azza wa jalla. Wa amma man khafa maqama rabbi. Faqala mongko jawab sapa Hatim. Fikau waqala nadhartu angen-angen sapa ingsun fi qaulillah ing dalem dawuhe Allah azza wa jalla. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Yang artinya wa amma anapun utawi utawi wong kang khaufa wedi sapa man maqama rabbih ing kedudukane pangerane man wanahalan nyegah sapa man anafsa ing nafsune anil hawa saking kesenengan fainal jannata mongko sedune swarga ya iku swarga iku al-ma'wa panggonan kembali. Fa'alim tu mongko weruh sapa ingsun ana kaulahu ing sedune dawuhe Gusti Allah Subhanahu wa suci Allah taala maulur Allah. Wa ya qauluhu iku al-haqqu kang bener. Fajtahatu mongko mayahake mongko sungguh-sungguh sapa ingsun mayahake nafsi ing nafsu ingsun fi daf'il hawa
ing dalem nolak hawa nafsu. Hatas taqarrat hingga mapan apa nafsu ala taatillah ing atase ngabekti marang Allah Subhanahu wa taala. Oh, angel. Lemune 8 siji angel, nomor loro wis angel maneh. Angen-angen dan ini Al-Qur'an pasti benarnya bahwasannya adapun orang yang takut terhadap Allah, dia pasti akan menahan hawa nafsu. Jadi cara belajarnya menurut Khatim Al-Asam itu, fajtahadtu, maka saya mayahake. Mayahake itu membuat berat nafsu untuk menolak nafsu, kemudian berhasil. Berhasil ya, dilatih itu kalau nafsu itu. Nafsu pengen mangan terus ya dilatih ben ora maem terus. Nafsu ndeloki video porno terus ya dilatih ora ndelok video. Lama-lama lah anteng. Anteng. Ada yang juga memberikan satu ibarat bahwasannya hawa nafsu itu seperti kuda liar. Nah, kuda liar itu cara melatihnya itu adalah juga dengan dipaksa. Di antara paksaan yang diberikan oleh para pelatih kepada kuda itu kan ada apanya? Ada kendali di sini ya. Kalau nggak salah loh. Ada nggak kuda itu? Di sini apa di mulut? Nggak tahu sampean. Nggak ngerti. Tapi saya yang tahu itu sapi yang dipakai untuk ngeluku. Itu di sini ada. Itu karena apa? Nanti itu kalau dia ditarik, ini sakit dia berhenti. Nah, latihannya begitu. Sakit berhenti. Nggak berkepri hewanan ya. Pokoknya memang hewan tugasnya begitu. Disembelih barang. Mesake yo ayam itu sembelih. Caranya memang dilatih, dibiasakan. Contoh ya, contoh saya itu masa kecil saya itu dilatih. Ditugasi kalau pagi hari itu pasti saya nyapu di samping rumah. Krek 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 itu. Terus kalau sore saya dibiasakan ngambil lampu-lampu, belum ada listrik itu, terus diisi minyak, terus ngambil dari semua ruangan, kumpul ke jadi satu, buka isi minyak, diuripi, terus ditaruh di ruangannya lagi. Itu kalau nggak melakukan itu ya nggak enak, karena terbiasa. Begitu juga nafsu itu. Kita terbiasa enak-enakan terus ya seneng pinginnya ya enak-enakan terus. Nah, itu nafsu. Tapi kalau dipekak, bahasanya itu dipekak, dilatih, insya Allah ya sakit, sulit mengulangi gitu itu. Apalagi bendino ngopi gini kan ya, itu gak ngopi ku ya gak enak gitu. Sama dengan rokok juga gitu. Ya, pengen berhenti ya dibiasakan berhenti. Yang paling sebetulnya saat kita dilatih dan kemudian mau itu kan kita terbukti toh sebetulnya. Nek poso ya nyatane kuat. Kuat nggak ngaem, kuat nggak ngopi, kuat nggak ngerokok. Ya karena wajib itu. Gitu. Asalisa utawi kang kaping telu. Oh, iki maknane kok kaping pindho piye sih? Ini setune ingsun nadortu iku ningali sapa ingsun ilahada marang ilahadal khalqi maring iki makhluk. Faro aitu mongko ningali sapa ingsun kuluman. Kuluman ing saben-saben wong ma'hu kang tetep ing dalam sartane man apa syai'un. Syai'un utawi suwiji-wiji. Tahu kang iku tetep keduwe man. Apa kimatun? Iku kimatun utawi rego. Mami kedarun lan ukuran.
rafa'a ngangkat sapa man hu ing syai' wa khafidha lan ngreksa sapa man hu ing syai'. Sumanadzartu mongko nuli ningali sapa ingsun ila qaulillahi ta'ala maring dawuhe Allah taala azza wa jalla. Ma'indakum utawi apa kang tetep ing dalem sandinge sira kabeh. Yang fadu iku entek. Wa ma'indallah lan utawi barang kang tetep ing dalem ngersane Allah. Bakin iku tetep atau kekal. Fakul lama waqa'a mongko semongso tumiba ma'i sertane ingsun apa syai'un suwiji-wiji lahu kang iku tetep kaduwe sae kimatun utawi rega wa mikdarun lan aji. Sejawane aji ya, mikdar ukuran. Wajah tu mongko ngadepake sapa ingsun hu ing syai' ilallah marang Allah taala. Liya peka drapun yen tetep apa syai' indahu ing dalem ngersane Allah mahfudun kale direksa. Ya, kalau bahasa Indonesianya. Yang ketiga, aku memandang kepada makhluk, semua makhluk ini. Setelah aku pikir-pikir, maka aku melihat bahwa tiap-tiap orang yang ada padanya sesuatu benda, maka dia menghargai benda itu, menilai benda itu, dan memelihara benda itu. Summa nadhartu ila qaulillahi ta'ala. Kemudian aku perhatikan firman Allah Ta'ala, yang artinya, apa yang di sisi kamu itu akan hilang, tetapi apa yang di sisi Allah itu akan kekal. Quran surat An-Nahl ayat 96. Maka tiap kali jatuh ke dalam tanganku sesuatu yang berharga dan bernilai, lalu kuhadapkan dia kepada Allah. Semoga kekal terpelihara pada sisinya. Sing gampang contoh niku ngeten. Sehat, mumpung sehat, dipelihara sehat itu ada harganya, ditinggung ibadah. Orang itu pasti akan menyesal nanti. Sing berbuat salah nggak pernah berbuat api, menyesal mengapa nggak pernah berbuat api. Sing berbuat api itu juga menyesal. Mengapa kok nggak luwe api? Itu semua begitu nanti. Karena apa? Karena sudah nyata saat nanti bahkan di kuburan itu, di alam kubur. Kan sudah ada yang ingin kembali ke dunia kan? Hanya untuk ingin menginfakkan hartanya. Kan luar biasa toh. Entah ayat berapa itu. Ada hafal enggak? Enggak ya. Luar biasa. Ya Allah, kembalikan kami ke dunia ini. Sekejap atau sehari itu di ayat itu. Nanti akan kami infakkan semua harta benda. Orang yang sudah sorgap, sudah sodako banyak itu pun menyesal. Mengapa kok enggak kabeh sisan ngono niku. Nah kan wis telu wis apik kabeh to. Mulane oleh 8 cukup. Nafsune wis terkekang. Terus apa-apa yang ada di sisinya didedikasikan kepada Allah. Ketaatan kepada Arabiatu kang kaping papat utawi kang kaping papat iku ani seduhune ingsun nazar tu ningali sapa ingsun ila hadal khalqi maring iki makhluk. Faraitu mongko weruh sapa ingsun weruh kulawakitin ing saben suwiji-wiji minhum saking makhluk iku yarji ubali sapa makhluk. Sapa wakid yarji ubali sapa wakid ilal mal marang arta wa ilal hasabilan marang kehormatan wasyarafilan kamulyaan wan nasabilan nasab panador tu mongko ningali sapa ingsun fiha ing dalem papat faidan mongko dumadaan ya utawi
arba'ah. Papat itu tadi la syai'a iku ora ana apa-apa. Sumanator tu mongko keri-keri ningali ingsun ila qaulillahi ta'ala. Ini luar biasa. 4 itu dipandang ternyata nggak ada apa-apanya itu. Harta, kebangsawanan, kehormatan, nasab gak ada apa-apa nih. Ya Allah, Hatim Al-Asam kayak gitu ya. Nah, kemudian itu dikonfirmasikan, didiskusikan dengan ayat Allah qaulillahi ta'ala. Inna akramakum indallahi atqakum. Inna akramakum sedune luwe mulya-mulyane sira kabeh indallahi ing dalem ngersane Allah iku atqakum luwe wedi-wedi sira kabeh maring Allah. Fa amil tu mongko ngamalake sapa ingsun fit taqwa ing dalem takwa hatta akuna hingga ana sapa ingsun indallahi ing dalem ngersane Allah iku kariman mulya. Ya siji ae cukup ya gak usah 8. Aku patok kan cukup. Begini, diingat-ingat saja, tidak harus hari sekarang. Nah, sekarang yuk api, masa-masa muda sekarang bagus. Tapi diingat-ingat saja, jangan sampai lupa. Gitu. Nanti kalau pelajaran-pelajaran itu di kehidupan ini membuktikan pada jenengan-jenengan, ternyata apa yang disebut si Hatim Al-Asam yang 4 tadi itu memang nggak ada artinya. Pak, harta kok nggak ada artinya, Pak? Ya, harta kalau sebagai harta nggak ada arti. Kayak mengapa disebut harta? Karena biasanya harta itu akan menyebabkan, biasanya dipakai oleh orang-orang untuk, ya bukan untuk beribadah. Begitu juga kehormatan sebagai apapun lah. Engko nek wis tuwa, itu yang saya sangat ingat itu B.J. Habibie. B.J. Habibie itu tua-tuanya kan begitu dekat, ingin mempelajari agama dan macam-macam. Apa yang dulu itu, kehormatan dan lain-lain. Ya dia masih menghargai itu karunia Allah. Tapi sebetulnya kan kalau memang sudah bisa sejak muda kan ya apa-apa itu kehormatan itu ya bukan kehormatan itu sendiri yang kita cari. Harta itu bukan harta itu yang kita cari. Tapi semuanya itu adalah dalam rangka kita itu ketaatan kepada umur-umur jenengan itu ya pengalaman saya pribadi ya sih aneh. Nah, aku sak umur sampean ya golek-golek duit ya kayak sikil dinggo enom tenan. Sampai saya sudah punya istri, itu ya barusan dengar saja ternyata istri itu pernah bilang begitu. Ternyata pada waktu mertua saya ke Jogja pas kunjung gitu ya. Milik kami itu bilang, "Lu kemana orang tahu boleh." Ya karena kemana-mana saya. Kemana-mana kerja ke sana kemari. Nah lintang kan saya boleh. Saya itu bisa berhari-hari nggak pulang. Waktu itu ke Kalimantan Timur, Kalimantan Selatan, kemana-mana dalam rangka kerja itu. Sampai sampai ya ya nggak boleh gila gampangan itu. Nah, tapi memang nanti itu akan terasa ya kalau Allah menghendaki itu akan ada pelajaran-pelajaran yang kemudian itu mengingatkan bahwa itu tidak terlalu berarti. Semua harus dalam kerangka dalam ketaatan. Jangan salah paham ya. Bukannya saya menghalangi jenengan untuk bekerja keras, untuk kaya ataupun untuk jadi orang terhormat mulia, bukan itu. Tetapi sejak awal jangan niat itu. Tapi niatlah semuanya itu untuk pengabdian kepada Allah. Ya contohlah nek gak kerja ya ora iso nuwun sewu ora iso ndelok beras nggo tuku nggo makan. Dan itu kan wajib toh. Jadi sejak awal kita itu bekerja adalah perintah Allah untuk menghidupi diri sendiri.
Iki oleh 8 tapi luar biasa. 33 tahun oleh mung 8 lah baru papat wis denger-denger aku. Al-khamisatu utawi kang kaping 5 iku ani setune ingsun nadortu ningali sapa ingsun ila hadal khalqi marang iki makhluk masyarakat. Wa kale utawi makhluk iku ya anu nyatoni sapa sapa makhluk al khalqi ba'dahum sebagiane makhluk ba'don ing sebagiane. Wa aslu hadalan utawi asale iki nyatoni kuli sakabehane nyatoni iku al hasadu derengki sikut-sikutan saingan ya karena sebabnya itu derengki nanti jenengan pikirkan lagi apa ngono tenan to. Lah wong kanca cilik lho cara ngono. Ora kanca kakak adik cilik itu wis bisa jadi iku nek tuwa iku tarung. Terus duwe anak itu udah tarung rebutan apa kan gitu. Apa itu drengki awalnya? Drengki itu apa sih? Al-hasadu, hasad itu memakan kebaikan seperti api memakan kayu yang kering. Hasad. Hasud. Hasud itu tidak terima temennya itu memperoleh kenikmatan dan dia menginginkan kenikmatan yang ada di temannya itu hilang. Paham maksud saya? Kudune aku kok sing jabat itu. Kudune aku kok sing kepala sekolah, kudune aku. Nah, terus melakukan langkah-langkah. Tak jegal. Pokoknya gitu lah. Cuma nador tu mungkin nuli ningali sapa ingsun ila qaulillahi ta'ala maring dawuhe Allah taala. Kuwi ora mung rebutan kaya ngono, tukang sapu wae iso rebutan. Kok enak kae oleh bagian kono, enak aku kok nang kene. Ngono ya rebutan ya Allah. Nah, padahal ini obatnya ya. Ini obatnya yang diungkapkan ini. Sumana dortu mongkon kari-kari ningali sapa ingsun nilai-nilai illa qaulillah maring dawuhipun Allah azza wajal nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Quran surat Az-Zukhruf ayat 32. Allah berfirman, kamilah yang membagi-bagikan penghidupan di antara mereka dalam kehidupan di dunia ini. Pun dibagi. Bapak, berarti nggak usah kerja keras. Loh jari ini pingin nuruti perintah Allah, nuruti taati perintah Allah ya kerja keras. Kerja kerasnya bukan untuk menambah income, tapi itu ketaatan kepada Allah. Fatarok tu mongko ningali sapa ingsun al hasada ing hasud. Wajib tanap tu lan ngedoi sapa ingsun al khalqa ing makhluk. Wa alim tu lan weruh sapa ingsun annal kismata ing setune bagian iku min indillahi subhanahu wa ta'ala saking kersane Allah subhanahu wa ta'ala. Fatarok tu mongko ninggal sapa ingsun al ninggal ada watal khalqi ing musuhi pira-pira makhluk ing pira-pira saterone makhluk saterone masyarakat anni saking ingsun. Nah, yang luar biasa itu kan kalau di konteks kehidupan kita kali ini kan sing bersaing itu calon presiden, calon bupati, calon anggota DPR itu kan. Tapi kasute itu kan sampai nisor. Waduh.
Saya sepakat dengan gerakan seperti NU. Wes ben kaderku silakan di mana-mana. Tapi kalau jadi pengurus ora usah. Biar ada kontrol sebetulnya. Menurut Gus Yahya itu biar ada kontrol terhadap moralitas para pelaku politisi itu. Karena kalau kita terlibat ke politisi itu, maka kontrol moralnya itu nggak ada yang kontrol. Karena apa? KB terlibat dipakai untuk rebutan jabatan, rebutan ya politik lah, rebutan politik. Kemudian sudah nggak ada kontrol lagi, agama dibunggo. Ya ini melu, ustadz melu kafe. Lah sing kontrol sapa? KPU. Kalau Bawaslu umpamanya. Ya, sementara mereka juga berpolitik. Lah ya wis. Maka gerakan-gerakan moral itu seberapa kencangnya gaung yang ada tetap harus digaungkan. Moral. Karena itu idealita dari sebuah moralitas itu harus tetap ada untuk tetap ditunjukkan ini loh. Kok menawa sing lagi ada kesulitan terus sadar iya ya. Ora usah nuruti kayak gitu. Karena apa? Biasanya sing lagi jaya diingatkan angel. Sing gampang diingatkan itu lagi terpuruk. Biasanya begitu. Mau lagi jaya kok dielingke. Oh, sugih ini kayak ngene kok dielingke. Sing ngelingke wae ora sugih. Wah, aku iki sugih diterima Gusti Allah. Ngono iku malah ana sing ngono. Ngeri to. Iku kelima. Asa di satu utawi kang kaping 6. Asa di satu kok pitu piye? Mau asal lisa pindho loro. Bahaya ini. Nek Gusmus itu kadang-kadang bilang gini, iki tukang maknani, ya, tukang maknani nek nyebut. Tukang maknani. Tapi kok ya kok sampai sebegitunya. Apa dia memberi isyarat? Orang ojo mung diwaca lho, pikirin juga aja yang ngono gitu loh. Dek maksudnya apa ya? Dek pikirin lho, ojo mung maca tok jare ngono. Utawi kang kaping 6 nadortu iku nadortu ningali sapa ingsun ilah hadal kolki marang iki makhluk. Ya, kolki kadang-kadang dimaknani masyarakat, dimaknani makhluk di sini ya enggak masalah kalau. Ya begi kali ngelacuti ba'duhum sapa setengahe makhluk ala baktin ing setengah. Ya begi itu ngelacuti. Ngelacuti itu mendurhakai. Wayuka tilu mendurhakai ku ya piye ya. Ada kesepakatan lalu tidak ditepati kayak begitu gitu. Oh, ditambahi ya iki. Wayuka tilu lan paten pinaten perang. Ba'duhum sebagiane bakdo ing sebagian. Para jatuh mongko bali sapa ingsun ila qaulillahi taala. Aku seneng ini. Seneng saya itu begini. Memang beginilah caranya seseorang itu kalau ingin taat kepada Allah. Jadi apa-apa kelakuannya dirinya itu, apa-apa yang ada di pikirannya, apa yang ada di sikapnya itu didiskusikan dengan Al-Quran sebagai pedoman itu. Para jatuh mongko bali sapa ingsun ila qaulillahi azza wajal marang dawuhipun Allah azza wajal. Inna syaitana setuhune syaitan. Lakum marang sira kabeh iku aduun satru. Fattakhidu mongko gawe sapa sira kabeh ing setan aduan ing satu. Fa'ada itu mongko nyatroni sapa ingsun ing setan waqtahu kali swijine setan. Wajtahatu lan nemen-nemeni sapa ingsun fi akhdi hidri
ing dalem ngalapeti ingsun minhu saking setan. Di anallaha krana sedune Allah taala. Maha luhur Allah syahida nyekseni sapa Allah alaihi ing atase setan annahu sedune setan iku aduun satru li marang ingsun. Patarak tu mongko ninggal sapa ingsun. Adawatal khalqi ing nyatroni masyarakat ghairuhu liyane setan. Pokoknya saya tidak memusuhi siapapun kecuali setan. Wah, luar biasa. Hatim Al-Asyam itu sangat terkenal namanya ya. Jadi kan sering dengar kan, ada memori itu kan. Biasanya begitu, begini. Salah satu tanda keikhlasan itu kalau nasihat-nasihat atau ucapan-ucapan itu ya memang teringat itu. Ingat orang. Ya kadang-kadang saya juga bingung. Orang-orang yang mengatakan seperti Imam Ghazali salah. Oh, diingat oleh seberapa ribu orang itu dengan diingat bahwa dia itu benar. Bukan diingat salah kayak Fir'aun itu ya diingat gitu. Tapi kan diingat salah gitu. Tiba-tiba ada orang yang nyalahkan. Tapi ya tidak ada manusia yang sempurna. Tapi kalau kita dibandingkan Imam Ghazali itu kan ya terus. Kalau Imam Ghazali ada salahnya ya kita lebih banyak. Gitu. Ya kita tetap kritis tapi kita juga harus tahu diri. Kritis tapi nggak punya bekal ya tentunya kurang pas. Asabiatu utawi kang kaping 7 nadortu ningali sapa ingsun ila hatal kholqi marang iki masyarakat makhluk itu mongko ningali sapa ingsun kulawakidin ing saben-saben suwiji minhum kang tetep saking masyarakat yat lubu ingkang luru sapa wahid luru-luru hadhil kasrota ing iki sak cuwil roti remahan fayudilu mengko ngina sapa wahid fiha ing dalem hadhil kasrah nafsahu ing awak dhewe ne wahid wayat khululan melebu sapa wahid fima ing dalem barang layakin kang ora halal lahu marang wahid sumanadatu mungkin ningali sapa ingsun ila qaulihi ta'ala marang dawuh Allah taala wa ma min dabbatin fil ard wa ma ora ana min dabbatin utawi gegermetan fil ardi ing dalem bumi illa Allah angin iku tetep ing atase Allah apa rezekine dabbah fa'alim tu mongko weruh sapa ingsun ani ing setune ingsun iku wahidun salah suwi iku wahidun swiji min hadi dawab kang tetep saking iki pira-pira kegermatan allati kang alallahi iku tetep ing atase Allah rizquha utawi rezekine daba fastagol tu mongko ketungkul sapa ingsun bima kelawan barang lillahi tetep kedue Allah taala alayya ing atase ingsun wa taraktulan ninggal sapa ingsun ma ing barang li kang tetep kedue ingsun indahu ing dalem ing dalem ngersani Allah. Jadi yang ketujuh ini maknanya kalau bahasa Indonesia 7. Yang ketujuh, aku memandang kepada makhluk ini, maka aku melihat masing-masing mereka mencari remahan roti. Lalu ia menghinakan diri padanya dan masuk pada yang tidak halal. Kemudian aku perhatikan firman Allah dan tidak ada dari yang merangkak di bumi ini melainkan rezekinya pada Allah Subhanahu wa taala. Quran surat Hud ayat 6.
Maka tahulah aku bahwa aku ini salah satu dari yang gremet di bumi itu, yang rezekinya ada pada Allah. Dari itu aku kerjakan, aku sibuk mengerjakan yang menjadi hak Allah atasku, dan aku tinggalkan yang menjadi hakku pada sisi Allah. Yang penting kita melaksanakan hak Allah atas kita, tidak usah menuntut. Wis dikai kabeh. Asaminatu. Asaminatu utawi kang kaping 8 nadortu. Ningali sapa ingsun ila hadzal khalqi. Maring iki makhluk faraaitu. Mongko ningali sapa ingsun hum ing makhluk kullahum sekabehane makhluk mutawakkilina kang padha ngandelake kan padha ngendhaleke mutawakkilina kan pasrah ya. Ngandelake kabeh ala makhlukin ing atase makhluk liyane. Maksudnya mengandalkan makhluk lainnya. Hada ala doiati. Hada utawi iki wong ala doiatihi iku ngandelake ing atase pekarang ni wong bahasa Indonesia yang ini ada kepada bendanya. Apa ini bahasa Jawa? Pekarangane kalau diwaca doi atihi ing atase pekarangane wong. Wahada utawi iki iku ala tijaratihi tetep ing atase dagangane wong. Wahada utawi iki iku ala sonaatihi ngandalake ing atase gegaweane wong. Wahada utawi iki ala sihhati badanihi ngandelake ing atase warase badane wong. Wa kullu makhlukin lan saben-saben. Wa kullu lan utawi saben-saben makhluk iku mutawakkilun ngandelake ala makhlukin ing atase makhluk kang meneh. Mislihi kang ngumpamani man. Para jaktu mongko bali sapa ingsun ila kaulihi marang dawuh Allah taala. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Waman utawi sapane wong yatawakkal iku ngandelake sapa wong 'ala Allah ing atase Allah bahwa mongko utawi Allah iku hasbuhu nyukupi sapa Allah hu ing man. Fatawakal tu mongko ngandelake sapa ingsun Allah ing atase Allah aja wajal. Bahwa utawi Allah iku hasbi nyukupi zat kang nyukupi ingsun. Qala sakit. Itu yang ke-8 yang terakhir itu ya. Barang siapa yang menyandarkan dirinya kepada Allah maka Allah mencukupkan keperluannya. Quran surat At-Tolak ayat 3. Jadi bersandar itu jangan bersandar kepada selain Allah. Bersandar itu ya nang Gusti Allah. Itu ajaran itu akan terasa kalau jenengan ya kok gak enak ya. Sering dikecewake wong biasa. Dari situ pada akhirnya kita itu kemudian sadar. Ora usah ngandalke wong liya. Andalke Allah wae. Loh, Pak, saya itu kan sudah berbuat baik kok masih dikecewakan orang. Ya malah ketepaan, makanya nek berbuat baik aja krana wong gitu. Itu beberapa itu terjadi orang bercerita. Aku kecilik loh. Apa merawat dia itu. Gede-gede kok ora eling nang aku blas.
Nah, kan gitu. Kan ada tuh orang begitu itu. Kala sakit dawuh sapa sakit, ya Khatim he Khatim. Waffaqo. Muga-muga nulungi ka ing sira sapa Allahu Allah taala maulur Allah. Fa inni mongko setune ingsun nat iku nadartu ningali sapa ingsun fi ulumit Taurah ing dalam pira-pira ilmune Taurat wal Injil lan Injil was Zabur lan Zabur wal Furqan lan Furqan al azim kang agung fawajattu mongko nemu sapa ingsun jami'a anwa'il khairat ing sekabehane macem-macem kebajikan wadiyanati lan laku agama wahya utawi ya lan utawi ulum wahya utawi ulum taduru iku mubeng apa ulum ala hadi samani ing atase iku 8 pira-pira masalah hadi samani masaila 8 pira-pira masalah. Jadi saya melihat 4 kitab yang diwajibkan oleh Allah kita mengimaninya itu isinya semua itu ya 8 iku. Kabeh iku mubeng-mubeng nang kono wae. Kayak seperti kalau sering saya bilang kalau waktu kita ngaji Al-Hikam. Al-Hikam itu putar-putar ya, tapi intinya kan bagaimana menjadi ikhlas, ikhlas tanpa batas gitu. Diulangi ini. Jangan bergantung pada amal. Gini, oh itu masalah ikhlas. Jangan apa ya, yang maka 12 atau 13 itu. Intinya semua itu ya memang ikhlas-ikhlas. Tapi ya memang itu. Intinya itu kan itu, ikhlas. Paman, mongko utawi sapa ne wong istakmala iku nglakoni sapa man ha ing 8 masalah. Fakot istikmala mongko nyempurnakake sapa man al kutuba ing pira-pira kitab. Istakmala mestine yang nglakoni. Nglakoni al kutuba ing kitab. Barang siapa yang melakukan 8 tadi, maka dia itu seperti mengamalkan keempat kitab Allah Subhanahu wa taala. Al arba'ah kan papat. Pada mongko utawi iki fahadzal fannu. Mongko utawi iki werna kang tetep minal ilmi saking wernane ilmu. Layah tamu iku ora dadi perhatian bi idrogihi kelawan nemu hadal fan wattafattuni lan perin wattafattuni lan prayitno. Tafatuni itu seperti mengakrabkan sebagaimana hubbul waton gitu. Tafatun. Kok prayitno ya basa Jawa prayitno iku apa ya? Lahu marang hadal fan illal ulama il akhirah angin sapa ulama akhirat. Tak baca nih. Barang siapa yang mengamalkan memakai ke-8 tadi, maka berarti dia telah memakai 4 kitab. Maka bagian ini dari ilmu pengetahuan tidaklah dipentingkan memperolehnya dan memperhatikannya selain oleh ulama akhirat. Jadi yang 8 ini tadi, sing golek itu ya biasanya ulama akhirat. Ulama dunia ora.
Pak amal ulama ad-dunya mongko anapun utawi ulama dunya fayastahiluna mongko iku ketungkul sapa ulama dunya bima kelawan barang ya tayassaru kang dadi gampang bi kelawan ma iktisabul mal apa luru duit waljah lan kedudukan payuh miluna lan padha nyiya-nyiya sapa ulama dunya nyiya-nyiya amsalah hadil ulum ing pira-pira sepadane iki pira-pira ilmu allati kang bahasa ngutus sapa Allah biha kelawan ulum al anbiya ya ing pira-pira para nabi kullahum sekabehane anbiya alaihim iku mongko tetep ing atase anbiya assalam utawi salam titik sampai di sini. Semua para nabi itu ilmu yang dibawa intinya ada pada 8. Kan ya semuanya untuk mengingatkan bahwa kita itu punya Tuhan, kita itu akan kembali kepada Allah gitu. Ya, maka ke-8 itu perlu Jadi memang kalau kita itu mencari uswah, mencari teladan, itu ya ulama-ulama yang biasanya kelihatan. Kelihatan itu apa ya ono sugih barang gitu. Nek gak ngono umat itu ora tertarik. Karena gak tertarik piye oleh ngajari wong tertarik ae ora kan gitu. Di umat kiai-kiai, ustaz-ustaz yang kaya itu bisa jadi diantaranya karena itu. Ya. Nyatanya banyak kiai yang bangun pondoke nganggo duit dhewe. Ada kiai ulama yang ngasih makan fakir miskin. Ternyata setelah diteliti orang mau fakir miskin sehari 2 hari dalam sebulan. Nah itu ternyata ben bulan itu masoki orang-orang miskin. Ini kan luar biasa tuh. Ya, semoga kalau jenengan kaya begitu nanti. Penyayang kepada umat. Oke gitu nggih. Baqala ad-dohak insyaallah minggu depan kita lanjut lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaghfiruka ma 'allamtani fardudu ilayya 'inda hajati ilaihi wa la tunsini ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.